deodoran entek. Tuku sing murah ae paling ya. Sabun, tuku sing cair toh engko nek kos ya isine iso diisi banyu. Gampang lah. Sampo, tuku sing rentengan ae paling ya. Iso dilebokno nang botol Pocari Sweat sing bekas tapi sing cilik. Ngono ae wis. Sabun cuci sing dadi siji ambek pelembute, ambek pewangine pisan. Lek perlu ambek sing sak ngumbahe. Oh iya bahan masakan kate entek. Tuku sing rodok larang lah ya, self reward titik-titik. Sekali-sekali kan gak apa-apa kan ya. Oke, kaleng sarden siji. Tuku mie. Indomie gorengnya 5, super mie ayam bawangnya 3. Wah, butuh kopi sih. Wingi wis gasak kopine kantor sih. Mek rong renteng tapi. Tuku sing lagi diskonan ah. Wah, iki ono sing mek 6.000-an. Neo Coffee, isine 20. Oke, tuku. Wah, cemilan ya. Gak apa-apa lah, gawe nyemil pas bengi, kan aku gak mangan bengi. Nah iki lagi promo. Assalamualaikum. Aku kapan tuku iki?